kasih tombol tangan bersama Seto Kudo Manunggal dan Mbak Bening. Tarik bening. Mas apa wis lali sliramu? Asik lagi. Powol. Cek semono yen dolan karo aku. Dia tambah kangen ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas Mumpung saiki ketemu, jogetan tenembangan karo aku. goyang yo. Dadi yo tombol Kangenku kangenmu. Masuk aku ndi? masuk tenan iki. Sepi rasane waktu biyen nusuk dhewe. Terus eling kancane. Aku ndi? Pahit dolan rame-rame. Kaya berokon seneng atine. Ayo Mas kelangan ali-ali. Sandulit kanggo kangen iki. Yo Sasat ngimpi durung kutotani. rasa Rasa kangen wis bisa mari. Yeay, kok aku ora oleh ya? apa meneh aku. Yo tak tambahi. Waduh. Tek mari iki. Jalalalalalalalala. Yo. Masuk deh bening sikat. Mas apa wis lali sliramu? Cek semono yen dolan karo aku. Ya. Wis suwe. Rada ketemu. Wis sak mestine lali
sasat ngimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari ya Yo. ya apalagi nih sak lagu Sak iki lagu entuk neh, 220 berarti engko nek 2 lagu 500 minimal ya boleh mangso sik. Ya mau lagunya nyanyi apa lagi Lestari. Lestantun Bening ngejop sak jopan oleh 200 nih edan. heeh Iki bari kita tambah. Sak jopan 500 lah aku ngalahi dokter ya. Oke, matur nuwun. Udah. jare arep lestari Iya. piye to Musiknya meneng ae kok. Dewi katon lam-lami hamba perwelangi semi arum kembangé melati dasar wulane dadari wong bagus satya rumaksa sasat tapyoreng kartika kadya puspita ing nindra hanjang kapitresna sikat ya mahu rasa tresno kang sejati manggiyo lestari angituk tembang suci yang semi sajroning sepi sayamu mandangi sarati dadya kembange ati kangenanku lelono kawang diceritan Lamaku nembus marang kabagyan manis alam Jan lari secah golek kejo bening. Terima kasih Om Yosi. Makasih Om Adit. Tak cekel lagi. ojo gelem dek kok ilang Wong bagus setia rumaksa nolong. Anakku getahnya karo jebul. Kartika Puspito ing kendro